Bismillahirrahmanirrahim. Umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi itu ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam dadi isin dan akhirnya masyhur pe didusi tangi adus dhewe. Isin lho, misale wali terus nah itu hak beliau, Pak. Jadi ulama tetap fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Sing iso ngono sak rohku dalam sejarah yang siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarik Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukkan Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura saat terusnya yadil kudroh al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana wujadu juga bagus. Karena kalau khotana wujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib alamillati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin wong Quran rong turun wong putune lagi lahir kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean ro ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo saya tak bedheki. Kabudute Nabi kue seneng kabudut normal apa diracun. Itu ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudute Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadat. Jika masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau. Ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aqlatu Khaibar tuakiluni fal ana awanung kita ya bari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya, apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabundut normal yung fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah, napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yana lurut batas syahadah, Nabi dapat derajat
syahid, dimana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek, ya bagus saja, bukti wawaw ya simuka minan nas. Nyatane liyane langsung kabundut ninggon, Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti gue berkeyakinan wawahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbatiri umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wis jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa aghna, kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham gitu. Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh, zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan, setengah suga setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu. Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, apa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun rata terus. Paling Nabi mau coba hizib bakar lu, sembrono. Mosok Nabi mau coba hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi, ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewet mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kayak Habibie yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia nih luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no sebenarnya. Ya sebenarnya kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Komplit sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal wae. Karo karek nulis ya, Pak. Karek nulis. Ya Indonesia jeneng ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas.
Irhason karena dasari linubuatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan satemene Kanjeng Nabi mukhtaru wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtabah lan pilihane Allah. Fazitan moko den tambah ya apa sama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaron apa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi diantara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu asyaiton ya kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayiratu kang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok dadi gerduwo. Mane gerduwo iku nak medani kangkang ilange suwi mergo wis error apa. Dadi jare kiai-kiai gerduwe iku set apa jin utawa setan sing wis kena apa antemane lintang terus rada error teke iku rada error. Buktine manggone ning preng kauran preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas dadi kowe error. Milih kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh wong rin. Nah, nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milih ning hotel, cek milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari apa. Mergo wis error utek e to. Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ana kalau susah bareng di pring akeh sing manggon parak pring wali. Ya, tadi berdua itu dari sebagian ulama apa? Ikut jin atau setan sing wis diantem apa? Lintang terus apa? Error, apa? Iku ora ono obat terus error. Akhire golek-nggone kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi marek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat dengan Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekuane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun cahaya. Adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong. Sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknane nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna.
Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bipitohi makkata daruhu wa makhna. Wan soda alan dadi hancur opo al iwanu opo iwan gedung fil mada inil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anu sarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anu sarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kemana sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Itu jenis apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wawabau, satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa wabau. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa khamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil Farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang lho. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Sudah semonane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Ngasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asih manane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya kaya ning kene iki api mati di Persia, kan bingung lagi mati kena opo kan, pokoknya ngono carane nerangno, pokoknya anut aku ya, sebenarnya sepotongan-potongan reso mikir anut, terus mikir ya, pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh, api sing disembah ya mati, paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ke api mati, tapi nek iki jenentek to. Ora ribet ngono.
Orang ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno. Aduh, ribet nerangno iki ribet. Nopo ribet to kan nerangno. Mane pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke bahar segara nak bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat bina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku aja. Cara Said berjanji iku aja. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa? Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh. Paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng ya muni hunalika az-zalazil, muanane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah, itu ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdul bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah la tafihi anakku Kufah ora tau jujur. Kufah iku gone zalazil. Said Husain ngendikan hadza karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada berharap jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono kok. Malah penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Periode rokokan sewantes. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat ya sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sowan. Cara disoteng bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya karuan. Masyarakat Indonesia apa? Wah, pusing. Mulane kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir yo ora ora wis wantes. Ribet-ribet. Wis ono penyakit yo ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa.
Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok ra wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ra ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis niku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang kone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh. Nah, terang kan, orang kan delok TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kita delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini aduh. Yo ono ilmu ngono. Kayak gue dong, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo gambare seru. Wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta ora? Oh. Soal dari wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Emang sing Indonesia ku ribet nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takoki kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih mama ya. Ini santai. Kalau kan ada orang Palestina, uang itu santai. Kalau berdi teng Masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan ya santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya jadi Hamadan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhadi kalmiyah sumber-sumber mengkono-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalem napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi rak apa gemah ripaloh Jinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang. Hah? Ono samawah kok aneh. Ah, iku ono sing sawah sing. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah.
lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedringe iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya itu yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan. Wa kana ana apa maulidu lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladin ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan nggih ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur mesti kena. Ya ayo ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti ngidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk doro tok emas juga. Ora ngruwung udo nukokno makanan manuk doro. Ono mitos nak ngekek mangan manuk doro gampang apa? Sugih. Jadi kadang itu lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valentin Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki kita Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya jari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuk sing menonjol atau sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar iku jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnan ya, dekat mendekati fajare dina
Senin sania asyara syahr Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang ngalang-alangi hu ing fil wa dhuhara apa? Iya ning wa dhuhara. Gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سنكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتلق له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صد الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian naduman ingkilan apa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya dan paling gak bisa ngenangan paham ora pokoke ngenangan. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usuli. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, Qulu rojakna di kulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu Mbah. Ya, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya. Tapi kalau far'u min haisus sabab, ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kayak kalau mana nih, ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh.
Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama alan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usurulan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi. Hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak mbaros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe ndek nikmat dhuwit ku nikmat sepele, ndek nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Niku wujudun Nabi. Mulane laula ka yazinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Lane salat kudu ana nyamane, sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Ke syaratte ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah salat. Kewani di syuting mbek Allah video ini buat disetel rokok, bahal kebun, wis sini-sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting salat, sujud, nangis kan keren toh. Lha kok dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan lakuan ning donya kan di. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluwater ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Rengang-rengang dia fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok digo wong loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Lah cari malah kele ya setan kok bugo. Isen to ora. Mau ngono tok kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kontong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Mau acem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik lho. Ya paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkilan apa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna lahirin. Terus kula bersaksi betul yang dinadzumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul. Kados fadua iwabtiha li dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakri iftiqori nadumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampung ya mimpenihim itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampung. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun monggo diwaca ingkilah sirtu. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Ingkila zurtum bima rajatum ya
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.